Presiden nggih. Nggih. Upami warga muslim menika wonten acara kendurian pamane niku sing warga Kristen nggih sing celak-celak niku nggih diundang. Nggih. Wonten acara sing Kristen gadah acara sing saking pihak muslim nggih diundang nggih saged. Ya masalah kerukunan nggih tetep sae. Nggih. Dulur-dulur Kristiani yang ada di Dusun Krenceng ini, kami hidup di sini kurang lebih sekitar ada 300 jiwa kurang lebih. Hanya saja ada beberapa di antara jemaat kami yang memang bekerja di luar negeri maupun yang di luar kota, sehingga untuk keadaan realnya itu kurang lebih sekitar 200 jiwa yang ada. Ini Ponorogo. Warok gagah perkasa, berani berkorban untuk sesama. Air jernih tertuang dalam gelas menjadi obat, air mengalir adalah tirta keabadian. Ini adalah Ponorogo. Sederet gunung, sejuta budaya. Ibu Pertiwi. Salam budaya, rahayu, waras. Sedulur sekalian, selamat bertemu kembali dengan saya Kang Jinggo di channel YouTube Tonatan TV. Kali ini saya bersilaturahmi kembali kepada pendeta Kristen yang ada di Trenceng. Sedulurku sekalian, sekitar tahun 1770, pada waktu itu datanglah tiga orang Kristen bersaudara sebagai pendatang dari Jawa Tengah yang bernama Semion, Sembri, dan Mangun. Mereka mendengar kabar bahwa di daerah Ponorogo sebelah timur ada babat alas yang ternyata sesampainya di tempat yang dimaksud sudah banyak orang-orang yang babat alas untuk dipakai sebagai daerah perkampungan dan persawahan. Entah dengan cara bagaimana ketika orang tokoh tersebut mengembangkan agama Kristen, sehingga pada tahun 1850 sudah berdiri sebuah rumah ibadat yang warganya kurang lebih sudah mencapai 20 KK. Pun menika wiwit tahun 1850 niku pun wonten Kristene wonten mriki. Oh, gerejane pun wonten Kristene, pun wonten jemaate nggih pun wonten kathah. Tahun 1850. Menawi ingkang nyebaraken ngoten rumiyin saking ingkang nyebaraken rumiyin menika piyantunipun wonten Mbah Sembri, Mbah Mangun, Mbah Semion, dan niku asal usule duka saking pundi wonten ingkang mastani saking piyampun saking kilenan, Jawi kilen apa kilenan ngoten mawon. Oh, ngaten. Memang dugi saking kilen. Nggih. Menawi menika Pak De Pirno menika menapa salah setunggalipun keturunan saking beliau-beliau? Nggih, kula keturunanipun Mbah Mangun menawi kula. Sing wingking gereja menika rumiyin keturunanipun Mbah Sembri. Mbah Sembri, lah Mbah Sembri niku putrane wonten pinten wonten ingkang pindah Dados cikal bakale Madiun, Gereja Madiun. Seiring dengan perjalanan waktu, jemaat semakin berkembang, namun tanpa jemaat. Keberadaan jemaat seperti itu pada akhirnya didengar oleh pemerintahan Hindia Belanda yang memberikan pelayanan sebulan 1 sampai 2 kali. Dari perkembangan tersebut, sampai dengan sekitar tahun 1900 dilayani oleh seorang pendeta Belanda yang bernama Van Kekem. Selain pendeta Van Kekem, masih banyak orang-orang Belanda dan orang Jawa yang ditugasi sebagai guru Injil dan guru sekolah zending, termasuk guru Yusman, Restian Gambar, Anton Harahap, dan kawan-kawan. Pada saat itu, daerah permukiman orang Kristen tersebut diberi nama Kristenan. Pada waktu dilayani oleh guru Injil Restian Gambar, nama Kristenan diganti menjadi Nguluk. Entah apa arti Nguluk tersebut. Sampai pada tahun 1995, perjalanan tahun 1956, dibimbing oleh DS Surjanto Garjito sebagai pendeta baku di GKJW Jemaat Nguluk. Iki jenenge rumiyin niku namung Kristenan. Oh. Zaman rumiyin. Wiwit awal-awalipun. Nggih, awal-awale Kristenan nek ngarani teng mriki niki. Dusun Kristenan. Nggih, Kristenan ngoten. Nggih. Terus wonten salah setunggaling guru Injil saking Blitar. Ingin napa asal usule saking Blitar menika. Nggih. Dipun tugasaken wonten mriki kejawi dados guru Injil ugi dados guru sekolah sending. Oh. Sending niku sekolahan sing campur londo niku. Oh nggih nggih. Niku dan niku rikala mbok kula tasih alit, tasih sekolah. Nggih. Nggih dadi wulang Pak Mbah Guru Restian niku namine. Oh. Restian Gambar. Nggih nggih. Ya niku sing mulang Mbah Restian niku lari-lari sing sekolah niku ditangleti. Kene iki desane jenenge apa cah? Gereja kene jenenge apa cah? Mriki diarani Kristenan apa Pak? Jeneng kok Kristenan. Ngoten. Terus lha nek kono kuburan kono iki jenenge ngendi? Nguluk. Ngoten. Nah, wis anane mriki dijenengne Gereja Kristen Jawi Wetan Pasamuan Nguluk. Ngoten. Nggih. Nggih. Pajak dados trenceng menika? Nah. Terus tahun pinten nggih? Pak yo sering demen tahun pinten Pak? 90. 94 napa pinten? 496. Nggih niku sekitar tahun 1994 atau 96 niku piantun-piantun saking daerah Madiun. Nggih. Misale wonten saking Jemaat Caruban, saking Wegalih, saking Madiun kota, saking anu niku lek tindak mriki dugi pertigaan mriko. Nggih. Sing masuk mriki sak celake Pemkab. Nggih. Tanglet teng mriko. Desa Nguluk niku pundi, Pak? Ngoten? Nggih. Mboten wonten sing ngertos. Oh. Nggih. Desa Nguluk niku pundi, Pak? Mboten wonten sing ngertos. Lah sing wonten Kristene pundi? Nggih mriko, Kristenane tan mriko. Ngoten. Wetan ngoten. Nggih, nggih. Terus nek tiyang Jawi ngertose tetep Kristenan. Kristenan nggih. Pada perjalanan kemudian, DS Suryanto Garjito menjadi pendeta baku GKJW Jemaat Ponorogo dan konsulen Nguluk sampai tahun 1994. GKJW Nguluk hanya dilayani oleh pendeta konsulen, seperti diantaranya Pendeta Andi Karada, Pendeta Stefanus Eli Sufyan, Pendeta Christian Paulus Supandri, dan Pendeta Hari Sabda Winedar. Baru kemudian di tahun 1995 mulai ditunggoni oleh pendeta baku, yaitu Pendeta Yosri Pinujo sampai dengan tahun 2002. Sementara itu mulai tahun 2002 ditunggoni oleh Pendeta Andriono Cipto Santoso sampai dengan tahun 2011. Tahun 2011, 9 September 2012 dilayani Pendeta Teguh Hadi Saputro dari GKJW Jemaat Dupak sebagai konsulen. Mulai tanggal 9 September 2012 dilayani oleh Pendeta Agus Supriyono dan sekarang ini oleh Pendeta Triatmojo Hadi. Di Dukuh Trenceng di Desa Mrican, Kecamatan Jenangan ini berkembang dua agama. Masing-masing penganut atau umat pemeluk agama tersebut antara yang satu dan yang lain senantiasa berdampingan, bertoleransi, menghargai hak asasi dari masing-masing pemeluknya. Kehidupan sosial mereka pun tak ubahnya dengan kehidupan sosial yang lain, berjalan dengan penuh kerukunan. Ingkang sisih kilen menawi Trenceng niku rak muslim. Nggih. Menawi sambet pasederekan ngoten biasa nggih. Maksudipun mboten wonten masalah napa-napa. Mboten wonten masalah napa-napa, upami sing perangan kilen nggih. Nggih. Upami warga muslim menika wonten acara kenduren pamane niku sing warga Kristen nggih sing celak-celak niku nggih diundang. Nggih. Wonten acara sing Kristen gak ada acara sing saking pihak muslim nggih diundang nggih saged. Nek masalah kerukunan nggih tetep sae. Nggih, nggih. Dulur Kristiani yang ada di Dusun Trenceng ini, kami hidup di sini kurang lebih sekitar ada 300 jiwa kurang lebih. Hanya saja ada beberapa di antara jemaat kami yang memang bekerja di luar negeri maupun yang di luar kota, sehingga untuk keadaan realnya itu kurang lebih sekitar 200 jiwa yang ada dan bertempat di sini yang aktif. Betul. Untuk ini Pak, giat peribadatan sudah kurang lebih seminggu sekali Pak ya? Betul. Nah, terus untuk mungkin kaitannya kegiatan-kegiatan yang sifatnya seperti ritual adat barangkali. Jadi untuk ibadah kami untuk rutin memang ada hari Minggu dan juga yang di rumah-rumah yakni ibadah KRB atau Ketuwen itu setiap Selasa malam Rabu itu rutin di kami. Lalu untuk giat ibadah yang lain yang saat ini kami masih uri-uri dalam kebudayaan adalah kenduren, yang mana beberapa warga yang mengucap syukur atas pengetan-pengetan atau mungkin juga hal yang lain, itu kami juga menyelenggarakan di waktu-waktu ketika warga ada yang mengucap syukur, sehingga dalam pelaksanaannya kami hadir dan juga kami mendoakan secara tatanan.